Pilo tau apa ini? Iki apa kaya ngene iki? Tapi tonggoku ya gak ono sing duwe ngene. Sing golden sing boy. Sing golden. Iki sisa-sisa zaman Majapahit iki berarti. Aduh, tenan ta iki. Spesi yo. Spesi. Hanya orang-orang tertentu iki nyak ngingung enekan iki. Tapi eleng ilmu ke, gak seger ya, kuah eh.